Akhirnya, di paketan opo sih kira-kira. Kira-kira isinya opo iki? Iki menang peteng, eh? Peteng ah kira-kira iki. Suar Pak Ge. Assalamualaikum. Paket aku teko lur, eh. Ayo di unboxing bahasa Jawa niku. Dudani. Heh. Dudani arek. Iya. Ya. Yes. Di. Oh, tangan nyala kan tadi. Iya, iya. Sing wis tak cuning iki penampakane ditari. Coba ya audio ini ya. Luk alas. Iya. Eh, iki gurun tak coba nang gone son. Apa iku aliser iki? Mergo gurun tuku baterai lho. Ale-alehan sing penting original iki lho. Arek barcode. Original. Gak usah larang-larang, sing penting enak suarane. Gak tahu klasikan makane boleh kita akustik itu dilatihan sih. Belajar suwun wis ndelok videoku unboxing gitar G
gitar lokalan tapi original, orang larang-larang, sing penting kena kilatian. Assalamualaikum.